panjangnya ngawus wonten purbaning cerita saking layan-laya pada turuning ngampak ngambak kapapan karena tulis netes sasta Gangga Wirantanu astana maning tangan Gangga Banyura panulis tanu mangsi mau juga kenak seringkang swidak kataipun seringkang swidak punika kabagia dados sekali bagian ingkang sepali wonten dateng tanah sabrang sepalipun wonten dateng tanah Jawa sehingga dados sakenak sara Jawa punika ingkang sedasa sandanganipun kalitasipun lupipun ingkang kasebataken punika hanacara kadatos sawala pada jayanya batang amblas sudaran jantran puniki genting tan ana pegotrod tan ana surut wondene kang dados purwaning cerios ing dalu puniki boten sanes saking kerajaan ngawungga lenggaipun Prabu Anom Rodya Giwang Karasuta margi sampune piyamekipun inggi ngawin sekar kedaton mandraka Dewi Surti kanthi tras ngadeg raja dipun wastani Prabu Anom Giwang Karasuta Rodya Giwang Karasuta sebab untuipun ngangge patikan giwang ing manjenjing miyosiwak sinewa kalenggah punika dateng Kursi Gading kasuan dening permaisuri pun Nimas Ratu Dewi Surti Kanthi sedringipun wawan pangandika sinambungan sigra mangsa ing pengajengan ira ing pengajengan
jangan rapada dan jae. Narapati Radya Kiwangkara Suta Maneka warna ya pusana nira kawarna busana nira dadi ingkang sami rawuh. Ingkang dados purwaning cerios inggih saking Krajan Ngawongga. Margi waktu niki dateng Ngawangga punika saweget kirangan sandang kelayan pangan. Najan rajaipun enggal sangat repot lan sangat susah. Seksane enggal ngandika Prabu Anom Giwang Karasuta ya Rodya Giwang Karasuta. Bapa Mas Yai sadurunge disanggrama ora pisan-pisan Kakang Mas sampeyan suka kelayan duka. Yen suka dendale angganjar dukane duka bendu atawa ngaleler. Mulane Kakang nimbalipun Yai ana sing perlu dirunding. Wondene kang dadi permasalahan iki perkara kerudan kesusane si Kakang. Siji mikiri rakyat hamba rakyat kaula dasi ingawongga. Ate kang pada nandang sakit nandang susah lara kurang sandang pangan. Kaping loro mikiri kabar yen Rai Ratu Banawati ingastina lagi nandang sakit parah. Primen reka pendayane supaya bisa beres kabeh. Pertama yang mikirakan keperluan isun dingin klien Rai. Jadi pikir baik yen tah munggang ning makanan kurang bumbu ya blenak. Pada baik kita ngurus kerajaan, ngurus negeri yang kurang persatuan lan kesatuan di antara amung praja lan raja ya kurang stabil. Jadi rayi najan garwane si Kakang coba bantun si Kakang. Wening semaurana tenana panjai saling bisa bangun ira saling bisa daurun tekna labakti ini ngasih lelapak ini ngasih kuata jembawat maja ya
kiwang darasuta. Giwang karasuka tisang mojara kawe pemriyosipun nalendrai ngawong-ngawau dipun sambut kalayan permaisuri ingkang garwane Ratu Surti Candi. Manis arum suaranya. Dong kepiye? Aduh, biar Raka Prabu. Magas. Nunagung pangapunten margi panjenengan percanten kelagian kaula. Wontenipun kangge mbahas perkawis kemakmuran kesuburanipun hamba kawula dasi. Sedaya-daya niku tergantung persatuan di antara amonging prajak layan panjenengan. Yen sampeyane kerjai bener-bener, mudah-mudahan rakyate pada percaya kabeh, Kang Mas. Mas Gerdria, kaping kali di samping kula niki bersatu di antara amonging prajalan raja uga hambarat rakyatnya KB supaya melu partisipasi melu membela mering sampai nembe asal kemakmuran. Dudukun rakyat sing diperlokna modal kiranya. Sebab tanpa modal bagian anak akal rada repot. Jadi seratang telu mau siji modal kang anak, loro akal kang anak, kaping telu wekel bakti ya kang anak. Nembe baru ketemu karo rencana kang pin rencana kang. Miskin mengkenal raiki berubli ding astina anak sayembara sing sapa bisa ngobati Banawati bakal oli kanugrahan diangkat dadi narapati dadi senapati sehingga kakang duwe milik mrono dadi raja ompo dadi narapati senapati ongko primen. Ya ni kunci wong kerja kundin dibay dobel gabli apa-apa liru pamane padane ka wong dadi nayagana dipanjak ya bagen ongko bakal renda di wong tani gabli apa-apa supaya gelis lui. Ya bener coba isuki mengkal bae ning pianggamu pi mengkel si sampean ku hitungannya mikirin rakyat beli urwa mata yang ngidul batin yang ngalur sampean ku biasa baik mader gawong lanang salah-salah juke menang basanya ku jalur tukang sanja tukang bler wis kali milih satu di antara dua baik kula si dipegata beli lu meron sirap ribet anggur-anggur yang kemarin juga dipegat itu salah salah ulah wong wadon ku modal langka maning siji dangdan kang pantes loro agamane aja ditinggal wis semono bakun syarp ngalor ngidul kang penting pekaya tekaning umak. Iya tapi seng sering dipegat ya sukiki lebih merenegi seksana punika wonten praptane Semar. Hai biang majikan Agung Palamartanun. Cabuca kabisa eh mlaku ayo burung bae sih sira lho mlaku lenger bae iku kepala ini dia lu gedang berarti kurang kebersihan di sini. Padahal perlu kebersihan dong, kebersihan pangkal kesehatan ya beli. Iya toh. Shh, enak kok burung.
bocah. Najan man semariki wong ora duwe. Siraning wong tuaku dua anak Subasita. Jare kudu ndeleng papan. Kenapa ki? Kang artine kita kudu mawas diri. Yen isun ndeleng tempat iki, tempate wong agung, sirah sing ati-ati. Duduk kon regani wong agunge, iku maksude regani badan ira. Sebab kowe sing ketenggon isun wong kang dadi wong tua. Piang. Maklum piang. Ya, belum bisa dimaklum kunci. Bapak kalau ngepegel pada kone raih diri sih bener. Oke, bos. Dimariin, bang. Pangapunten kula Gusti kula Prabu Anom. Gusti Anom Rodya Giwang Karasuta. Iya Kakang. Kering temen. Kering. Lolos. Ya maklum sebab bulat yang sepuniku mboten sami pikirane karo wong enomku. Kula mikiri kakek salah mbokat gelis wangsul. Sabiku jare wong tua pitudure petunjuke yen wong uripiku lir penda seret si mampir. Makaten. Ya, bener. Pada bae. Yen repot perlu ditulung mring priyang disun. Repot apa Kakang? Setunggal ngaturaken pangabakti kaping kali kula dipun perintah kali Gusti Resi Aradaya. Perlu niki ngerakaken kembang karena rasuk ganda. Ganggu apa Kakang? Perlu kangge ngangkat sampean supaya oli pedamelan menggawe dobel gabagen. Sebab niki wonten saya merat tengah setina sing sapa nambani Banawati Waras niku dados senapati. Loh, berarti tiang sepuniku mikirakan sampean. Ya, coba ndeleng kembangi niki. Waduh, wangi temen dia. Muda kileng wangi yang punya. Ngetangannya iku delengan cici lembut-lembut bagus-bagus. Kembang iki perlu kang dongo mati Banawati. Yakin jian Waras? Iya yakin Waras. Malah sekaligus lujeng. Iki kembang aneh temen. Ay biang raka kula pengen ningali kembangnya bagus temen. Udah tangan ngemek-ngemek kuning gulu kula ning driji kula ngremet-ngremet. Di. Ya wis tak tinggal ya, kembang tak gawa. Kakang kang mlaku bareng. Nggih, duwe sangu beli. Ya wonten 2000 simu yang nggih belanja ning Magisya telas. Cukup beli 5000. Cukup. Wis ya tak tinggal ya. Ayo padha bebarengan.
Sampai pun Semar Sekar Pandan Cungkring dipun pilar kantun dening Prabu Anumrodya Giwang Karasuta sembari lumampah keguyonan nuju ing negeri Ngastina ngandika punika Sekar Pandan monot-monot cideng gong-gong-gong diurus coba iki mau ka tukaran apa lah kak desa-desa mitongan ya pa coba diurus coba sing diurus apa coba Lis ya diurus kita mau kan ngomong bagian tua gak tua resi aradaya tua berakal dan tua bermutu dan tua berpendidikan tetapi tua yang Semar tua cepon holi yang ngunjal-unjal ngwada cungur bempen lapang kira-kira ngomongi wong tua lu mongon ngindir lu kue barak rungu lu, tapi ben kolotku iya mengenai ada istilah pengertianku masing-masing bulane kita wong dadi wong nom kudu menyadari tidak mungkin wong tua beli mbela karo anakku pasti mbela nang sewurungan ya karuan cuma si mbela apa mbela lu dimensi, biasanya bakal wong tua ku anak pamri-pamri lu, titik lah apa sih pamri ya serok kirimin gula watu senyake Pak beli no eh terus iya beli ya iya lo menurut jari silahrim di antara putrane Prabu Salya ketiga satu dewa Dewi Erawati kang dikawining Baladewa dua Surtikanti kang dikawining Aradya tiga Pandawati kang dikawin Suyudana kang sakit ini kang paling top ya Erawati ya beli sunyi paling top ya Surtikanti maka Surtikanti lu biasa janji wong lanang sugi duit abang saya wong lanang beda duit abang payah ya aku nerni wong wadon kena ngau pedaringan kebak goblok ya tidak bisa dong kok bakal gak diomongi padahal kalau rabine Marsina ya mengkondo lokat maka Marsina manjak nih umaya manjak mani aja jadi sombong temen tidak bisa dia itu paling top baru beli lagi dunia am kah sebabnya aku mantu yang resi mantu yang pendida hei lagu gue nasihat istri remaja paling enak Riz rungok kena ya yang arep luru jodoh no priben pas pacaran talon-alon kelikilan mandi hati kecungan I'm not afraid.
Tapi kun kan kunggu ngomongi wong wadon. Lanang apa lanang justru bakal lanang peyang lho. Lanang cepon tapi curis, pria idaman dong, idola. Iya beli, ya iya lho. Ayo dipersingkat, Pak. Ajakan dah baik kita mikirakan majikan. Saya pikir lamun sampai sing olih menang Gusti Raden ya kita ki oli hadiah ge. Hajak suwet. Thank you.
punika lakune Semar kelayan putrane wau gantos sembali Kang Winuwus kocap ingkang wonten dateng selebeting kraton Pringgandani. Lenggai punyi Mas Ayu Dewi Arimbi kesuan dening ingkang Rai Prabakesa margi boten tebi punika putra mahkota Pringgandani Raden Gatotkaca wonten dateng pengkeripun Nyi Ratu Dewi Arimbi pemudarat pembangsa pantes pisan disangi sesepuin Ramayu kalimani gaji juani Andika Arya Pati Prabakesa. Waduh. Tobat. Upami dipikir sang saya kepikir, dirasa sang saya kerasa kula ngerasa kena beda. Apa dadine beda? Sebab upami dipun tingali putra kula Garut Gaca sampun ageng kelawon-lawon. Wis kudue ngadeg rajalan wis kudue dados nataing pelawangan ing Pringgandani. Kados kula niki badhe usul kali panjenengan Kakang Ratu. Kados pun diupami putra kula dipun angkat kemawon. Siji wis pantese lan wayahe cukup ing waktu praptaing mangsa sampean turun sing tahta kerajaan pengganti generasi penerus kang sampun nyumpul teng pendidikan lan ilmune wis tunduk tekaning waktu wis ninggal prapta nirmang wis nutis biang rai yang diangkat si orang matak dadi kabratan nanging sing diwatiri ki sedulure wong tuane mbok katora terima yaniku mau urusan kula upamane sampe ana sing ora setuju ya diadepi ya boten apa-apa kaya dene Kakang Raja Musti atanapi Kakang Surawerkala mbokat padanjuk warisan kongkon jaluk ning mbok bapane Gatot Gaca coba mene maju kepala ngarsa sumangga kados pundi ibu dinaiki acara pengangkatan timbang terima pelungguan ibu kiwis teken mandat tetek serak kena ning kacung lan kacung kang dadi raja kang dadi nataing Pringgandani makaten sumangga Gatot Gaca
ibu ulin ngarep-arep mendidik kacung sing cilik sampe gede. Syaratnya wong dadi raja ora gampang. Pertama kudu ngerti ilmune. Kaping loro kudu jujur lan berani tekad buat membela nusa bangsa negara lan agama. Inggih. Namung kula niki dereng kata pengalaman ibu. Dados menawi kekeliruan kula nyuwun petunjuk kemawon. Wis aja kuatir. Waduh, dadi raja ki pacak temen ya. Terus dadi raja toli dadi penganten. Waduh, beres. Hari kacung si wadon ku bilur maning dauli bilurung hari mamang temen tangga kidul melayu ngidul temen wong dagang kacang ya melayu ninggal dagangan ya mbuh tulis sengit ning apa ya jeli ning apa ya ning paman gitu yang raya beli adus-adus memang aja dia pasti duduk manusia kuasa ya wis raying kowe rai prabake saya baturana Gatot Gaca aja kuatir sampe tekaning titik darah penghabisan kula bersedia membela alo keponakan asal alo ya jalunga-lunga ya lo aduh duwe seponakan kang ganteng di demen mamang kudu demen kenang apa-apane demen kenang jujur lan berani. Boleh dikata pipite jago wong Pendawa yang seponakan gandong gaca. Ning bokat ketekan ya iki kakang mesti tulung ya jaluk nuntut soal warisan kerajaan tolaken baik Mamang sing bela sebagai paman matur suwun saksana boten dangu wonten rawuhipun raja mesti. Kang ibu, kang ratu Arimbi, kula rawu. Raja mesti sowan langsung ing asaipun Wiratudri Arimbi. Sakacap sogawe seneng. Sembari keragapan ningali kot kaca kang lingi ingko sigati. Yen tang ucap ing patine Raja mesti aduh ampun. Mabok apa kang imbining Bima ku. Anggur-anggur bocah ing sore kok kon dadi rajang kowe pribet pringendani.
Raja Musti Gendel boten wiraos mung pikiran ing lebeting batin. Tirayak sae yening mang putat tirayak sae sama yuta sikala rupa yat reaksa si maha yuda sesekar pamangan kurung yaman kuruna prawe satekane rai Braja Musti. Inggih matur kesuwun kula tampi. Ana perlu apa rai rawing pelawangan ing pringgandani? Setunggal kula niki nyatane ngaturaken sembah pangabakti. Lambat mboten pinaya kelayan tiang sepuh. Kaping kali kula mireng beja pelawarta yen sampean nyerakna mandat penuh kekuasaan pringgendani dateng Rut Gajah leres tamboten. Iya ora salah lan ora keliru. Tobat selangkar gane kula iki sesuai kelain kenyataan sampean iki ratu lan duweni kedudukan lan terhormat ngerti datang hukum ora sabenere miturut hukum kerajaan wong tua wis langka kang bakal marisi kekuasaaniku anak pembarep untung melase kula datang sampean tak serah kena kekuasaan tapi akibatnya langka pengertian timbal balik tenggang rasa karo kula bakal wis pegel dari ratu enak naning kula coba dudukula hawak dudukula kepengen maris kekuasaan tapi kenyataan pelawangan membutuhkan seorang pemimpin yang tangguh lan uga nduweni tujuan kang becik sehingga langsung anak sampean pripun mengkini kerajaan Aidi yang Braja Musti aja blena Gatot Gacai ikuana sing dukung wong tuane lan keluargane oh mekaten
Yen mekaten sampean berarti menghina kula. Kula terus terang baik sing patapan mriki. Butuh perdamaian, hari gelem didame sampean hari beli ya terserah. Gatot Gacam rene maju. Sumangga. Paman, upami butuh dateng hak waris atanapi kepengen warisan kula boten keberatan. Kula niki diangkat atas nama rakyat, kaula dasi hamba rakyat Pringgendani, lan niki gabungan di antara pelawangan Pringgendani. Dados boten semata-mata kehendak kula sampean ngomong ajak liwat paman. Kurang ajar lawan wong tua sira. Enak baik kepengen oli warisan, kepengen ngadeg raja iki barangnya sapa ya? Sira kepengen warisan, lalu kaning wong tua nira, lalu kaning Bima ning tahu kira, setan. Ladalah, kakang mesti kudu bae ngejak ribut bae ya. Bakal ngejak ribut belo dilawan bae lo. Paman, kula suwun panjenengan. Hondur sing iki. Gelem mundur, beli gelem mundur, beli mundur, bogan. Kurang ajar. Isun gelem mundur dan sompal bau kiri. Rekasa, rasakan mati kau. Jaga
ingkang pitutama kelayan Praja Musti wau. Kepaksa punika boten kiat dipun tibani dampal asta Gatot Kaca punika rebah kapidara. Kapidara punika kelenger maksude kapireng penangise Arya Prabakesa punika sesambate alas asih. Halo, jare kita ku aja mati maning lo sing matiku mamang bae lo. Semoga sun sing waspada sernyatane kakang mesti dudu imbangane alo gandong gaca lo. Kudu sing maju mamang atawa kakang imbi lo. Arep sapa manikang emang Ebruk Hala Duh Hai biang Gatot Gaca tangi dimincung aja turun bae kang wara sanggur-anggur sampe kelengerku primen. Ya niki ingki rupine dibunuh dateng kakang musti mangga ah dibela mawon didi mene tak bela mengpada padan bela coba rayi bela bisa beli ya kulam bela ya saget tapi kula wedos pilih mengkini dipejai dateng kakang musti dan sampean mawon coba obat tanah dingin tangi dingin cung sumangga sira mulane asor jurite kududu imbangan nira ilmune durung duwe katingku belajar maring paman lah Suraberkala mungsa durunge belajar tulung pesen ibu amanate lurua ilmu panemu ajrasa rumasa kang manfaat kudu nuruti mutu ilmu agama takone aja selening buyut tira begawan abiasa in ilmu perang maring pamanmu Suraberkala bila perlu maring Braja Musti koyo wis beres sumangga ibu arpan bela kiawe beli yen bela tulung supaya aja terang bu ya wis didi menerpan ranjing bening rambut tira ngembul ning rambut sumangga. Hai kakang musti hayo maju ih lamun aku beli belenak beli ngormati wong tua sampai tak bunuh mangsa murunga kurang ajar hei Rabah Kisah Rabah Kisah ih mati ya masa mundura segala punika langsung tandingan mali Praja Musti punika dipun buncelaken kabur saking pringgen dari thank you.
tumindak ke Gajah Budika langsung menuju ing petapan pelebur gangsang tempate Raden Surawerkala. Ing waktu punika Surawerkala sempat rundingan kalian adik adine. Legala. Adikku, Wikalpa, Denta, Wisesa coba maju. Kalipun sudah berkala punika separa kadang lir beda binendrong. Adi, baiklah, aku kangen dengan kamu, adikku. Wong gagah, swaga, pribun. Pada waras ya, berkah waras kata kulit. Tobat. Tambah lembu ya. Wikalpa, apa kamu tidak dengar? Hari ini pengangkatan Gajah jadi raja. Peringat tadi, itu penghinaan keterlaluan dari pihak Arimbi. Aku dibunuh langsung secara hidup-hidup. Bagaimana? Sebagai gini, balas, baiklah. Bunuh dia. Serumawan, seru, bunuh. Pertama, Lord Gajah. Kedua kali Arimbi, tiga kali Pemakesa. Baik, itu bagus. Itu bagus. Antiku, seandainya sudah berkala masih hidup, sekalipun mati aku bersedia. Apa sebab? Utang larat jauh larat, utang pati jauh pati. Dan balas kematiannya kadang ku baru Arimba, ya toh gigi. Arimba itu dibunuh oleh si Bima. Arimbi kolur ya tuyan Bima, wong jahat, musuh kok dikawin. Dia bagaimana tidak punya perasaan ya? Coba dipikir secara akal, semenjak sejarah bengen secara dulu seperti Dasamuka. Dasamuka itu musuh Rama, juga adiknya Sabaknaka musuh Lakmana. Sekalipun dia cinta, tapi Arimbi tidak, itu kebalikan. Musuh wong tua dia kayak gelem dikali, itu orang gila, itu gila wong idan. Lamun Arimbi mati aku sendiri aja. Rayi pati salut. Oke, salut. Oke. Ya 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 ya. Ayo adik dihormati. Ayo minum-minum, silakan. Ada rame langsung dulu. Istirahat di kalau baca.
Ikal, Pak. Itu siapa itu? Wah, Ponggawa, Kang. Rupanya ikan Ponggawa ini keteng, kayar. Coba pikir. Hei, Ponggawa, silakan. Maju ke depan. Subangga, Paman. Kamu siapa? Kula putraipun Ramasena, ibu dari Arimbi Kartu Kaca. Oh, Kartu Kaca. Ponakan. Wis gede ya, wong ireng ya. Umis ya, celapa. Duduk, duduk, duduk. Apa kabar? Sedaya, waras sedaya, becik. Becik. Ayo minum, minum. Silakan dulu. Paman, suka senang, suka humor, suka gembira. Pagar kasuta teka pira tetap dia markar sama lancana bagi asiran anak aku. Sang mojarak kening rananggana Teja Sulaksana, Teja Newong Bagus Sulaksana Dembeti Demu Alung Pung Gaga, siapa namamu? Kartu Kaca, apakah kamu yang pernah ikut sayembara di Kadewatan dan bisa mengalahkan itu si Raja Pringgandani kalah naga persona hingi? Bagus. Eling-eling turunan wong becik ya, bapane garang ya, anaknya gaga, ibune gaga, mung sayang pamane, rut ngamper. Nomor siji mikiri ekonomi uga mikiri kadang pirang-pirang durung dua tempat. Ki, nelaken ki. Aku sudah berkalakin paman nukang nomor loro Raja Wikalpa, paman Wikalpa, paman Denta, lan paman Raja Wisesa. Ki, telu inggi. Coba cerita kena apa maksudnya? Apakah perlu dinas diperintah maring wangat tuamu? Apakah anak tujuan saya ini nyatane kula niki suan ngaturakan salam silaturahmi lan ubi maksud gula boten sanes perlu badhe bangsa guru datang sampean oh belajar ilmu iya yeah. Belajar ilmu ning aku sabda guru ilmu ning aku toko yang ilmu ilmu kang paling top memang anang kene turun pendita Braja Wikalpa sugi ilmu lan kuasa aji rasa segala ilmu anak kawe boleh dikata arep ilmu apa bae manjing atos karena bolong manjing banyu beli teles manjing ini beli geseng ya aku duwe mung berat sarate kados pundi sarate paman sarate mengenen sanggup lamun kacung mandeng jurang sebulan
Bukat beli kuat seminggu ajak medik sanggup. Ayo tangan subanggen. Langsung mandir jurang. Jurang mau jurang kaca medana. Ingkang lebete kurang wi ana 2 kilometer. Mboten kaprem yen pamane wau nyatane Pirapati. Perlu membunuh si kaca wau. Kacawau langsung dipun jongklok kena sehingga punika kapidar. Lepasnya ada seribu wani. Kod gaca punika bonteng saged napa-napa kelenger. Kala punika bunga mundur teratur sing jurang mau modar sira mati dadi ne mati sab nyata ne sabener utang lara nyaur lara utang pati nyaur pati mati rimba kudu mati awak kok gaca utang lara bayar lara. Sabar sama istirah, mati bang seurungnya, pecanda sih. Dapat dibayar mboten dangu punika wonten prapane bidadari kang ayu. Yen mboten lepat punika Dewi Sapta Pangrum alon lampai pun lir benda macan luwe sesama si betepian tepat datang pinggiri pun ngert gaca ay biang acung gatot gaca tangnya ding asasi sepepasin tangnya dingin gatot gaca. Sira kenang apa ngurangur ambekane langkat samai waras saiki waras ora tati ati kamu.
buat gak sampai dikat jeringgal tangi yang tangguh sampai ngati lah dalam wong wadun siapa ini ngayu pada bisa wonge ayu pantes luwes kulitane kuning nanging ketinggale samar-samar boten jelas panjenengan sinten ibu priyangganisun sabta pangrungu lamun ketunggonisun siraki bakal Wijaya Sakti isun arep manggung kupingira dasar tunduk tegani syarat cung ajang lo nindak kena keblesakan bisa dinggu panggung bela bebener lan keampuannya bisa ngerungok kena pitung karang aduh ampun didi sangka tinggi banget peripun melebete manjingnya sing rambut ibu itu dumenusa biasa Gaca nyaluk ka maning mangga Gaca benda kebat nuju sura berkala kang lagi enak-enak linggi arep sapa mama esona sapa kangi terus Gaca wis mati tidak mungkin hidup kembali paman kula masih urip pledahlah kurang ajar sedaya masih urip bae percaya ayo pakai maling sumbar-sumbar kemanikan jadi jangani kuna jadi jangani kuna say kopali menekan kuna Sarate, harapmu meremah. Paman sedia pedang, awas ya. Coba, manggil. Kumalaman terjadi. Sampai jumpa.
Mandika Surawerkala. Berkasa. Maksud paman latihan. Latihan katus pundi mali paman. Acung mermat. Ajam delik dan luka. Otak coba nih paman. Sami tunduk tekaniman. Nyoba pripun. Paman duwe pusaka loro, siji pedang, sabet. Landepe 14 penyukur, siji gada. Wis minggir, tekaniman se. Namun kacung tekti di gada iki, kang bobote belum gital kuat, lulus. Namun beli kuat, lulus. Sumangga paman, lah horon coba. Sering waktu punika kerut kaca punika kepaksa tunduk patuh datang aturan paman ewa. Tunduk wau sembari neluk mboten ningali datang paman, padahal Surawerkala punika tujuane fitnah memburu begaja. Sampune merem deluk punika lantas dihantem kayan gada. Mangka gada kang duweni prak telung kintal ringi-ringi akhir ye. Ningriku mestakane murung karena bentak ini gada mesi klen wajah. Gadot, kuat ya, kuat ya. Kuat. Coba merem maning. Curiga ningati me. Dihantem sepisan kuat, dihantem ting teluping pat suwe-suwe. Kop kaca punika pura-pura kabedara maling. Prak mendek. Ah, sudah mati gitu. Wis tak tinggal. Masuk di pasirnya. Ning rikot kaca kang pura-pura mati-matian. Wonten rawi pun raja putra ketiga. Bener pasti kedengar. Raja putra tetelu wau. Setunggal Raden Pengerawangan. Membacima pasti ketindih. Paping kali Raden yaiku pacing akhiring. Malah pasti ketindih. Kaping tiga punika Raden Lanang Jaya Rosa. Ngandika Raden Pajingaki Jung Gatot Gajah. Eling Jung ya. Sing eling lan sing pamaniki betara dewa kang telu kenang hukuman bisa waras mangguning ragane kacung. Singe lima diri pribadi. Cuman kacung ketunggun paman mung sewaktu-waktu lan aja ngutu mindak salah lan tulung dilawan sebiki Surawerkala ki tujuane fitnah mateni kacung. Paman kesanggupan
disambela sampetakanin titik darah penghabisan uga kadange paman kang loro iki. Sanggupe paman atau priangan isun bisa njungjung wesi pirang kintal bae. Sabar kegasi Tuhan. Rama bajingakin siji deh coba Rayi Jung tak menggala bisa membela yen mukul pasti mati musuhnya. Mati sanggupe musuh siwarep sewungguri entok kabeh matur kesun Rama. Jengah kiri tapak menggalak lanang jaya perkosa kabe man jingga beyo sebatur hingga hingga raya sami amlepe mangga mangga cung dilawannya sumangga nyun puji pangestu doa kan senyata iya cung kang hati-hati sama si waras buaya. Ya, gimana nih? Coba testing penghabisan. Mangga. Dasar sakti mandraguna. Ribut paman. Merang maning. Atau coba antum korok pedang sahabat lawan kuat lulus. Sumangga. Coba dikasih ing waktu punika Kurt Gaca sampun siaga ing damel mukatis lagi kudune Surawarkala padengan temen klien pedang sabet kang landepe patmas penyukur diterima trap pedang lauti pun lempit sehingga punika kaget ini sudah berkala melat jeng sigiri ku lagalah berat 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 tangguhan ya repot ya adikku nikal pak genta coba ditampon kaca sebagai kak kurang ajar hei mati sudah.
pamanmu kang telu taluk kabeh. Aku araning ragamu. Kini tangan-tangan sana isi cuk. Tuka sinten. Wah, iki dewa ya. Aku Ninggulu, aku Surawerkana. Adikku kang loro ning dengkul kiwe lan siki kiwe. Maninge ana bature ki dewa mlulu ki. Kacuk. Ki, paman perlu ngupai penjelasan. Pertama, mau kang marak sabar. Yen boten lepat punika sabta pangurung. Iya. Perlu dijabaraken apa beli? Ini perlu. Sabta iku pitu pangurungku pangurungon. Tunjuk kang pitu. Siji bisa ngurungok kena jarak pitung kilo ana wong rasani. Gunane perlu nggo ngurungok kena petunjuk kang becik. Bukan kena musuh bisa bela pati. Iku kegunane pangurungan lan uga pitung pangurungan mau siji rungok kena petunjuk singgong tua lanang, loro petunjuk singgong tua wadon, telu saking guru, papat saking ulama atau kiai, kaping papate sing Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu kaping lima sing perintah atau raja, jumlah pitu sing Gusti Allah. Iku perlu cuk. Inggi paman. Sebab lamun kita urip beli bisa nyaring petunjuk kang becik, wah rugi urip cuk. Bisa cuk ya pamanmu semono cuk. Kowali Bangkasalae. Paman, sekedap paman, iya priwet. Upami sabta pangrungu artine niku sabta pitu pangrungu pangrungun. Iya. Hari tapak menggala. Tapakiku bekas menggala iku pegawean. Hari ngarte kena becung wong uripku kudu kerja. Yang beli kerja ya beli dua bakal miskin cung. Oh maksudnya pun bajing akhirnya ku bajing ku hewan akhirnya ku sirna tegese singkiyeng nindak kena atau singkiyeng ngadepi ruwet barang kang kotor kang gawe bedining negeri atau kerajaan bela pati maring nusa bangsa negara lan agama. Pengerawangan itu pengetahuan. Urip kudu bisa belajar ilmu pengetahuan, uga bidang agama, uga bidang umum. Ana singkatane, pok ya wajar. Kelompok kerjaan wajib belajar perlu kucum, ya. Iku kami paling utama sedewa lanang jaya perkosa, lanang wujud dek jaya unggul perkosa kurosa. Yen kepengen unggul ya wong lanang siji kang jujur, loro ajlok bohong kaping telu tulung, ajlok mentingna diri pribadi. Inggi, pribenjung, Surawerkala, paman Denta, paman Wilkalpa, paman Musti niku artine wah kunci gampang hejen waktu beis. Kang perlu kundingin in paman mukang jumlah tepat kabe gampang kohesian waktu mangga kin tulung si jemaning beraja musti
yang durung ketemu tulung aja mundur subangge. Tumindakin ngap gajah punika dasar satria kang sugi ilmu kang nyata ingkang gadai profil pahlawan lir tenda abri masuk desa. Nyata nih gajah wau dipun unek nih gajah iku artine ya gagah ya betot tapi ngajak dipun wastani Purabaya tegese pura kraton bahaya ku bahaya benteng kraton singkat tidakipun nucuh dateng pelawangan. Bye.
niraring kongkohonan. Kata niraring kongkohonan kakuatuawam. Waktu awang manembahin sireng ranang kana sireng ranang kana maring surya yamang layang pada gantang gantosak kang kacarita kocap ingkang wonten dateng astina punika wontenipun Nyimas Ratu Ayu Banawati sampun lambat nginipun sakit selalu dikrumuni dateng kadang-kadangipun kaya dene punika Nyai Ratu Dewi Erawati saking Mandura Praja garwane Baladewa lan ibu sepu Dewi Setiawati mboten kantun ramane iku Prabu Salya. Suyudana wong sakit iki diobati durung obat si sampun nanging mboten purun lujeng mboten purun waras ram iku sakite matane sampe longos rupane beli nanak ringanan gelem mangan beli mangan si mboten purun dahar mboten purun ngombe mboten purun munggal esuk bubur rong piring rong piring. Alah iya ku ana padane Marsina. Aduh hari anak kuyongan ya kulit daging yen bocah sakit ya wong tuane melu sakit jadi sungku sakit ku mono mboke baik ku sing tua ai biang kula si bagian tua ga sehat sebab saban dina belok di ketinggalan olahraga latihan terus olahraga senam pagi ya bi senyatane uripiku yang ketinggalan ku berat. Iya kena olahraga tapi nganggo waktu lan nganggo batas kawruhana mari ngawakmu iku kita urip bener perlu kesehatan pertama-tama anesiatiku siji kebersihan tempat loro kebersihan pakaian telu kebersihan makanan papat kebersihan batin lantoli badane ditelaah parek karo kang ngerti karo dokter kang paham engko wis sehat ari sira tangi turu grumung mlayu-mlayu masih mending gak ketimbang mlayu-mlayu ku ngangsu ngeseni bakta ari kunci laluan bak kosong latar syukur dheweke ngingkrik terus dadi sing oli olahraga asal kebersihan aja ditinggal. Saya bocah kedung. Dari sampean si bakat tangi turu kulang kamani, kiyengnya ku guyonan bae. Iya, monggo. Sanggale gegelis tua, gering bae. Cilik bae tuh lek ora gede-gede. Wis kin mengkene. Banawati coba tangi. Banawati, lu delengen ora gelem tangi-tangi. Angel tangi. Kula sampun ngawontenaken pengumuman sapa sing bisa ngobati sing bisa nambani istri kula niku kang bakal angsal kelungguan. Oh dadi sayembara sayembara apa sapa sing oli kembang karena rasuganda uwen heeh. Aduh ya moga-moga sing oli kusing kira-kira masih keluarga bae. Aduh raya kita mikiri pangan semene angele anak bae anak sakit
segera umulu maksana. Naning pengajengan mire. Waning pengajengan ira pada dandan. Yodeng sumang piaya ring bulu kalengga. Lale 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 ring bulu kalengga. Banawati kang sekeja sabek sare kaget kenging semliwire Samirono. Hari Samirono punika angin kang alon lakune adem kerasa ding badan. Ora samar ora surlintang ora damar wulan yen tang ucap jare Banawati ladalah iki ambune kembang apakih semene wangi punika tugening Raden Ardia kelayane Ratu Dewi Surti kanthi sembari bakta kembang wonge masyado ning sejaban yang keraton ampun yang kembangnya wis tekan ning jero keputren Banawati jonggol tangi waras jelas. Loh waras jelas. Hei ya waras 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 lemuk mama lemuk gula waras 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 baby. Iya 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 ya. Iki kadingaren temen sira ki oleh tambah apa? Bukan ketemu waras baik. Sampune Banawati punika waras. Banawati alam pikirane kemutan nalik karumiin indi pun selokan kaya dene wong cabol sudul ning langit wong picek ngidri jagat
sejatine punika alam pikirane kang muter-muter mikiri ki ambune kembang ki sing endi tekae. Bener temes ucape wandu aja lo kumbar biare maca rasa sang saya kerasa den gugu sang saya kegugu yen tang ucap duh gusti iki kaya-kaya mambu kembang iki duduk kembang biasa dieling-eling sang saya keringan yen kembang iki mambu boleh jayang katon ampune bore Arjuna Banawati larati selase nandang sakit prihatin karena nyatane senenge ning Arjuna temene anak jodone kang ora ana biar tangi jare Banawati ya bagian sepaduaras bae Banawati kang salep pikiran wau kaget kenang pamriyose ingkang rama Prabu Sang Juk waras Juk aduh ya syukur iki barang ana tekae putra kula mantu rebe ya waras mangga mlebet matur kesuwun Rama Rai Aradia Manggalenggah. Inggih. Setunggal kula ngaturaken sembah ulun dateng Rama Prabu lan ugi dateng Rai Raja Ngastina. Katingkali lan iki boten sanes maksude badhe menyerahkan kembang karena rasukan. Sampun cerios Kakang Aradia ini peribut sing siapa bisa ngolek ngolek kena kembang apa kembang cekaknya bisa ngobati Banawati ini tetep angsal kelungguan ini matur kesuwun coba dilengen Banawati ya waras paman selingkuni nun nyuwun diumaken datang kalayak rame atas dinakin sebagai narapati mangkalita ingastina kakang Aradia Kiwang Arsuta lantik ganti namai narapati Basukarna aja. Mungkin-mungkin Mas sampun salah paham. Niku kembang karena angsal kula. Nomor 1 Aradia niku ngerampas kembang saking kula. Waktu kula ning tengah alas. Karena kembang niku asal tumbas ning anak putus Semar ning si Bagal Buntung si Cungkring. Tapi ngeloro Aradia atau karena wau nuduh kula fitnah. Nanti kula lagi dituduh ngebut kedudukannya di Pati Karna. Kaping 3 karena wau memperkosa Drona. Kiri 3 Rama.
perkosa punika maksudnya kembang wau oleh nipu, oleh maksa, oleh nyedit, nyedit. Nyedit. Oleh nyolong. Nyolong. Dang pula, narapati karena Rodia gimang karsuka tribun. Niku keliru. Niku suatu tuntutan kang boten tepat, tuduhan fitnah tentang kula. Kula boten uning sapa-sapa kembang niku angsal kula dipaining Kang Semar. Mung waktu niku singgawa anak putune Kang Semar, maka ten. Nggih, kula saksi cungkring. Karo buntung. Iye sun. Ah, iye sune nyanding maning. Wis tetap tidak bisa tetap salah karena salah radiasa. Tetap maling tukang nyolong. Tetap niki sing oli kembang kula sing menang kula. Ada sing dadi narpati niku inggih anak kula Bang si Aswatama. Kula mboten saged nampi tuntutan sampean paman. Tetap sing salah paman Truna. Niki saksi kana. Sing oli gawe kadang kula narpati Pasukarna. Aja cilaka rugi kula rugi. Pirang-pirang duit, luru, syarat segala macam, maksudnya mamelas. Hari akhir mama singoli, wong tua singoli gawe, wong tua seneng gublawe, Mas Prabu ya terserah. Moga-moga baik, benawati sakit maning bala, kali ibu rabai, puas ladas. Wong pasti ketarayape, wong becik pasti ketiti. Kembangnya bunti. Niki. Mana mati kembangnya? Bro, mangga. Coba bangun metu kabi. Metu kabi. Kula. Tiba-tiba karena metu. Rama wong tua. Apa nih Raki? Metu. Ibu metu kabi, metu kabi. Aduh. Wong-wong bubar kabi. Sire. Mulai dua kaul. Arep. Aula tu seneng taman si Blawong ting taman Wastina, datang taman Wastina. Kau langun, aula tu sirwaras. Ya wis, Jung Sidana Putra Prabu dibaturi, mulai metung jabatin lih, elok. Setiawati. Aibi yang coba nawati singatian. Ini mangga, mulai waras, lucung. Banawati ning jerwati lho kembang kira tangane timyak-kemyak diambung-ambune mampu bore jayang katon kaya ambune Arjuna yo style dening Arjuna ta mungkin dudu mung diitung tangane kembang niku kembang gaib siji enem dari Banawati ladala ya mungkin ya Arjuna punika kembang dikusak-usak dicokot dijiwel suwe-suwe ilang wujud yang kembang dadi Arjuna Wajar hudan Wajar cipaingan tangan keberanian baik tapi sikit nyus kembang ame kembang ajaib bisa kali senegi wajar. Arjuna, waras. Inggi lujeng. Ulam riki soten boten badhe mbebodo sampean. Maksude ngobati supaya waras. Iya, wis waras. Isune kelingan pengin, lagi durung kawin karo Sudana. Namun jodoh masih sing sira baik. Boten kenging sedulur. Ya wis kenging baik. Itu untuk ngobati. Sampai ketemu gini mboten kenging sebab niku larangan kula wong dadi satria wis ngerti paling sucing paling bener lambi apa
Raka Banawati Arjuna Jenaka Res Dingin. Bagin gini minum dingin. Gula tu anak, udah rambu anak, lincu anak, susu anak, dur anak, lima lima anak, kumplit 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 sama regi. Serba anak. Ini sabulan sabulan. Ning riku suyudane mancing bliwara. Gula cer. Arbun suyudana. Banawati, kakang kudu cemburu, kakang luwi bebas lan percaya. Betul betul betul. Ya aku dingin, sumetu ya bagian Arjuna, aja lunga lunga kene ya. Sing seneng sawulan ya los diambung ya kop. Waras bae Banawati wis pirang wulan bae. Betul betul kula kelim baris kula kelim kawin ditunggu Arjuna sawulan sawulan sawulan. Ya wis bagen Arjuna kop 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 mangan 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 singgulin suruh singgulin cek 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 singgul terus singgul dasir seduluriku mboten kenging keliwat cekake mboten kenging asusila. Beli guyon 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 keguyonan ada ke bakat beli temenan sombong. Sumangga kebat lampai ning Banawati diawati ning ceti kali empan katuk manis kelen ngaitebel nuju taman ngastina kang dipunwas dari taman Sibrewong. Taman Sibrewong wau bersih rapi kekembangannya teratur dateng taman punika wonten melanggroke putra Mursi Kamalatu yaiku Raden Brajamusti ingkang waktu wau dipalangna dateng ngot kaca nangsang dateng litan Nagasari meneng bae Jare Brajamusti sun karo ponakan sampe kawur semene adoh. Aduh. Ya wong pendara ku ya jahat temen. Jahat. Yen ditok wales ya penasaran. Sun bisa wirang kenang ponakan mangga ponakan iku kadange wong pendawa. Ah, males arepane wong pendawa bae. Nacak arep dadi Arjuna, tedae ning kene Arjuna lagi didemeni ning Ratu Ngastina. Ya ngapa besok bisa kelakon bisa seneng klien Banawati punika Brajamusti malih rupa ilang wujud penggawa timbul Arjuna petek pelang kapedai langak kajake pada bay pada-pada Radhi Arjuna Brajamusti masih linggi dateng wiritan Nagasari Banawati nganggerok-gerok merayang di awal ning ceti ning riku ketinggal pembayue susune kados pelem cengkir mateng mekaten jemaning pembayune upune lebete ketinggal Brajamusti punika mendelike beli wisuris sarungnya kenceng wayah ora laksana
banget kemecerening Braja Musti. Kepengen kanda, kepengen ngobrol dados liriku. Braja Musti plorot. Tumedak saking wiwitan Nagasari terus mengiringan Balong. Banawati kaget keragapan. Kurang ajar wiwitan. Mune si beli gelem. Mune si mong. Mune si sedulur. Lula kolur. Seneng. Banawati. Arjuna kelingan pengen Banawati. Kurang ajar. Banawati punika boten kaprem ya disangkai Arjuna. Sebab pasti Arjuna beli urung ngaku jujur ga masa jujur ngaku lempeng masa lempeng. Apa sebab neleng isun di mangsa kuata Arjuna mangsa, merangsa potongan ramping ukuran sedeng. Apa neleng bakal rabine eh? Kalah kena isun Banawati kaya keranjingan setan glena-gleno sehingga mban mau melajeng. Banawati dipangku datang Arjuna. Banawati, sabenere si Arjuna ku kepengen ya ora pisah-pisah. Sumpah beli, janji beli, ayuan gombala. Gelemati mayang ngarumnya Sri Kandi tak pegati kabe. Sumpah. Banawati isun dudu demen alus sening kulit kelingan bengen Banawati. Gandrung mawe gandrung gandrung sepejar katalika ingar saning sun jagat gumelar rep sirep meripati ingwang. Yen kelingan nalika pangki ing panggung kusang dewi wong ayu ora bisa ketutung. Braja Musti lupa lautan lupa daratan ningriku kalayan Banawati kados tiang laki rabi mawon. Apa sebab sebenyatane denawari denawai ku ya tindakane ketablasen. Yen ngomong ya kotor, yen berbuat ya jorok. Paksa punika ketinggal siunge. Banawati punika jebak kaget yen ngucap masa ya Arjuna ki mengkenen-kenen. Arjuna beli mungkin gelem kotor sembrono paling isunya dikawin dingin. Mboten dangu punika emban laporan dateng Drona. Drona duwi ais kurang ngajar. Nyata-nyata pura-pura dadi kembang toling roboki sekar kedaton ngroboki permesuri iku perbuatane Arjuna yang tidak terpuji. Ekorang astina. Ayo ditangkap Arjuna dibunuh ya tangkap ya.
Ya, maling adalah si Arjuna yang diangkat jadi Narapati Manggala Yuda Senapati Astina adalah si Aradya dengan julukan nama Narapati Basukarna. Sing dadi maling adine, sing dadi Narapati kakang, ya paingan beli gelem bisa nangkep, paingan ngibungi sekongkel sekeduit, itu dia mulanya isun si beli percaya bae ning sering guni ku ngangkat uang baru cengkrak bae buktine ojo cilaka kalau rusak segala macem rusak. Ayo wong Astina, siapa malingnya? Arjuna percuma anak Narpati ya, percuma anak Narpati. Kau dingin pangarane Arjuna kita kecungkring isu niki Arjuna anak kah? Ning jero kah? Karo isun kah? Jadi perkara kok ada sentimen gak sih? Mandrona konyuk cungkring kepengen dipodari sirah konyuk. Ayo kula sih sumpah ya yu bakas sampean ngarani Drona ngarani Arjuna kula beli terima. Coba buktikan supaya maju Arjuna. Majikan kurang ajar njamburi priangan isun sambat temati. Coba di panah apa di panah? Wah, malingnya dudu Arjuna tur. Sampai. Arane kang putra kok kece tur. Purabaya tur. Purabaya? Purabaya? Barakan anak yang Bima tur. Ajo paingan-paingan sekongkel dia. Sekenungit ya mau Arjuna sing dadi malingkin ponakannya. Mangsa beres-beres sajagatnya. Iburu terus edan terus. Ya keruan jagat edan siapa sing limelu edan beli keduman doliki sing nangkepi Arjuna eman-eman Narpati karena eman-eman mbu karena si iki bimai ki dawu keke kita beli harapan dikep sama siapa tantap dikep bimai bae. Shhh Bapak Drone ditimene tak periksa malingnya yang bener anak kusik atau tak cadak tak sawurga. Bang ajar pasti nani buaku iki tutu si Gatot iki Praja Musti wis tak culo maling riben sena malinge Praja Musti candaken tuturusan aku aja cilaka. Cilaka arep Praja Musti arep siapa kudu kena. Thank you.
aja. Kurang ajar ya. Bima beli gelem nangkep Arjuna mogok. Cewi, betul aku laman gura. Melaturi maju. Kebat lampai pun Pat Bima wau nyepeng maling berat camusti. Kocara punika narapati Pasukarna ingkang lenggak dipun sindir dateng puna dibati karena daun ngadep dari senapati pirang dina baris diri ya. Anak pegawaian beli beru aning duit si matai ijo mudak terus dalam tambahan bayaran honor terus. Tapi kenyataan ini pegawaian beli beru ya. Percuma ngadep narpati. Sendar sindir ucapan ni, mami. Ciri bisi waktu punika narapati Pasukarna ya ngadia giwang karasuta isin dateng kurala ngastina terus maju majuwe punika man dateng pinggir lawang lawang taman si blawong taman ngastina mau ing waktu punika kecepat beledewa kang maju disurung dening Praja Musti. Baladewa punika paling kuat undur majue Bima diulang ting pindo. Bima punika melas dateng suidana kepaksa punika surungan kaya Praja Musti pada rosai pada sakti. Praja Musti beli kuat tenagane kalah ninggang lendian lawang taman lawangnya bergerubu sehingga disurah datang Prawakastina. Wah lawangnya rubuh kenang dipati karena tur lawangnya rubuh kenang karena tur waduh tur rubuhe kenang dipati karena sob bertenaga tur kenang kumis tur wong kumis bisa rubuh kena lapang semuanya gede tur waduh menten apa tenaga yang mulanya wong belikna sombong tur hada hudu larang rudu kakang ngawandek atas dinten kin sampean kula tambah gaji loh gaji pripun gaji sote duduk gaji tenaga gaji ning kumis karena kumis sampean bisa jungjung lawang semene gede kula gaji 50.000 per bulan pesuwun yayu tau kumis ya aduh tur nomor temen tur ya tau kumis ya dung tenaganya terus gede gaji ya tur. Bima hampir kewalahan metendang dugi ngerti kaca Bima undur Praja Musti pun kebetus ninggal ngerti kaca kepaksa punika lumajar majeng sing taman si blawong taman ngastina melajengnya punika sembari nyebrot Banawati mung Banawati waktu niku dijaga dateng curis lagi kasmaran lagi ngenes ngenesi Arjuna kang ora salah dituduh dadi maling punika Banawati kegawa
wayan curis dateng Praja Musti dibopong langsung nuju petapan. Selama ngempeng petapan Mursi Kamalatu dipun batam lajeng. Waktu punika Raja Musti penasaran sehingga dengeri kumbak tapanawati wau kesasar dateng panakawan Amarta. Kurang ajar apa sudah melu-melu ayo kegawa sih pribet pekara lu nyolong siapa lu kok isunya dibopong bareng ku siapa nih curis isun gili kenapa di gawa-gawa mene ternama ning juga balik wis penyakit gawa elangan ning isun. Ningriku Praja Musti kecepong dari kot gaca terpaksa dibanda. Paman, paman aja melayu paman. Paman, sampean lajeng mati. Aduh, bergaca ampun jaluk diri bergaca. Ibu Banuwati, ibu wahai wangsul. Jom, kesun. Masur, kurang ajar. Mamar si turunnya pengen berundi malinge. Niki malinge Raja Musti niki. Konyuk. Kaya ingin lebih cira ya nyuk. Modar cira. Raja Musti mesti dihukum, dibunuh. Mangga putra kula karena mangga ditahan mawon. Ningriku Praja Musti pangat kewirangan. Kalau Praja Musti ketimbang isun dihukum maluk mati, ketimbang isun dihukum maluk sirna. Maluk mati kami mati. Raja Musti pun gak undur, langsung ngamuk dateng lapangan Ngastina. Wanging mangkat Raja Wimengan. Raja Musti arep mendi sira kurang ajar wong Ngastina mati. Aja, mati kami.
kula paman. Paman. Nika praja musti beli kuat dicokot puser slup. Man sini tangan kiwa. Paman, Surabaya nyuwun maaf, Pam. Halo, Paman masih urip ananing tangan kiwa. Nika praja musti kang ilang bergaca keder ngadek ning tengah lapangan kocak punika banawat banawat punika terus nagrup Arjuna saking banget kangen. Arjuna kodingin wong bener ketenger. Selamat. Raka Banawati mangga kula turi wangsul. Iya selamat, Waras, selamat. Ayo balik. Ning riku kondure ning Banawati sembari keyungyun kedanan Arjuna. Alon-alon klayan kasmaran punika kemutan dateng Arjuna kairing klayan laguipun saking Mimi Aam.
baca punika keder ngrungok kena baca musti ngelendeng datang tangan kiri suwe-suwe lamat-lamat suarane baca musti ngocapat dugeng Arjuna jungga dot gaca paman Arjuna rawu cunga. Masa dihukum maling si wiskaruan beraja musti tinggi priben jare tes ngelakoni luru ilmu paman kenapa pengen uning dateng ilmu gula miki guna-gunanya lo jen pripun lo ngerti guna-guna manfaatnya mungkin ilmu wau wis anak kabeh mungkin ilmu iku wis ngomong kabeh tinggi tapi mboten hak kira-kira kang akhlat mboten bakal gonceng malih ilmu kang manjing mering badan iku ana sanga sapta pangrungu sapta iku pitu pangrungu tegese pangrungon iku pada memper-memper klayan sapta marga wong dadi satria tama beli kena ucul klayan sumpahmu sapta marga manggala inggih tapakiku bekas manggaleku tamtam bekas sening tamtama pembangunan kang utama pembangunan segala bidang mental alternatif spiritual sebenyatane yen awak netepi kewajiban bakal meruh sampurna ning pati kami dipun sebataken bajing akhiri bajing akhiri ngari bajiku tegese tengah kiriku kiwe bajiku bajing ya kena bajit tegese ning tengah kiriku kiri aja ngambak dalan kiri aja lok laku kiwa aja lok laku ceroboh ngambak dalan tengen kang artine kang diridui dening Gusti kang maksa sebab lamun meru nyatane kang dadi larangan main madon madat maling minum iku perlu diilang apa sebab kacung iku bakal dadi wong kang pinter moga-moga dadi mukmin muslim mursid lan mutakin wong kang berguna bagi nusa bangsa negara lan agama inggih wis
nomor papat pengerawangan kanganan ing batuk. Di kerawang iku diukur, dipelajari segala hal apa baik ukur karo perasaan ditimbang sabersih-bersih saalus-alusnya bakal oleh kemenangan. Nomor 5 lanang jaya perkosa yen sira bisa nunggoni pengetahuan kang perlu dipelajari mau ketemu klien jaya lan perkasa. Inggih ingat sekawan sura werkala sura kuwani werkala ku tegese surat kena percaya ning suratan takdir tapi usaha dingin cunda. Inggih maksudnya ikhtiar kunang. Juga surat kuwani berkalaku surat kang artini ngertian ning artini surat itu surat tulisan biasa kang anak ning telakmu iku isi surat. Surat pun apa? Ya anak surat pateka Yasin iku perlu sebab nyatanya iku surat berkalaku mung wujud bungkul sebenernya iku isi ya pengertian sajrone surat berkala mau ana wujudin ing Quran cilik isi surat leres paman matur kesuwun. Ingkang nomor kali braja denta braja ku tegesi wesi denta ku landep pikiranmu kang kuat kaya resilan kang landep. Nomor 3 braja wikalpah raja kusi wikalpaku pekakas kang landep kira-kira kaya pekakas tenagamu kang kuat kang rosa. Inggih cilik-cilik sinambal ngomong kelompok sinandung ya wayama jana dengan dia alam kang sekawan braja musti beraku abang jaku dada mustiku pasti mboten sami beli pada cun ateges dadamu abang yang ngadepi musuh sebagai jiwa pahlawan kang bakal ngusir musuh penjajah lan kudu dua keyakinan bisa ngamalakan tempat aja ucul kelayan Pancasila. Inggih hatur nuwun paman matur kesuwun lan aja tinggal ibadai. Inggih Gatot Kaca bisa yo balik nemoni wong tuan ira. Thank you.
Dumas punika kepiyat salumampai pun wontenipun niki lampang kot kaca sabda guru namung sementen lepate lupute cerita niki lan ugi rombongan kula nyuwun agung pangapunten ngaturaken kembang telung langsang selangsang go kula serombongan selangsang go penonton setunggale kangge ngi presiden ibu Aam.